lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsana tepi adat widhi-widana ingkang sampun kepareng lumaksana sakala kumlawe astane hambalang bantal tumiba wonten rainipun. Iki lho iki lho apa iki lho? Iki lho apa? Matane. Iki lho. Ngapa? Kaya mbalang raiku lho. Wah iki sawat-sawatan gawe gantal kuwi lho. Kok nesu ta weki? Weki kudune seneng, kudune bangga. Dong dang tok dang tok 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 tang tok tok tok
nesu piye ta wong kanca-kanca ki seneng nabuhi kowe kok malah kowe nesu. Ora kok arep nabuhi seneng ora. Lah apa Arep mateni aku. Bapak iso arep mateni kowe ki lho. Wong ronggongan wis mengkeh-mengkeh sampe 5 iki. Lah kowe kan kudune ya seneng wong ditambahi lho. Wong mangan sithik ditambahi seneng. Duwe sithik tambahi seneng. Lah kowe joget sithik tambahi kan kudune ya seneng kowe iki. Ya ndang bongko kuwi kok. Kok ndang bongko. Ayo njaluk ngapura karo kanca-kanca. Kanca-kanca. Ngapura nggih. Ada somo ngono lho model kok. Ayo kene mundur kene. Aimuno. Wong nesu wong njaluk ngapura kok ngelokne iki lho. Nek njaluk ngapura ya njaluk ngapura ora oleh nesu. Innallaha Ma'asabirin. wong sabar. Ditresnani Gusti Allah. Gini ya paham ngono lho kowe. Paham ngene. Ora oleh nesu. Ora wis. Nggih. Wilujeng dalu bocange. Wilujeng dalu Cak Yuda. Alhamdulillah wa syukurillah Inggih. punika saged kepanggih wonten ing desa ingkang tangine awan Kok iso? Karipan. Koripan. Oh Koripan. Koripan. Alhamdulillah langsung mapan sowan wonten dalemipun pangarsane langsung. Nggih. Langsung wonten ing Songsong Agung wonten ing desa Koripan. Koripan. Inggih panjenengane Bapak Kepala Desa inggih Mbah Lurah Notol. Suyono. Alah Suyono niku wis gak enak sing kenal pokoke Notol itu lurah paling ses sak Kecamatan Bungkal. Estu Pak Suyono alias Mbah Notol Nggih. niku none gak apa-apa tole iki lho. Sing dadi perkara. Nggih, tapi nggih alhamdulillah wa syukurillah pangapunten sanget kala wau ora dirandang. Nggih. Pripun transite teng Kebeh. Kilen mriko. Ah niku teng ajeng gene Mas Imam Polo mantune Bu Asini niku. Wih jajanane metu kabeh roti. Rudul. Aqua. Alah tak kira lak disugone bae kon tuku. Tapi ki mboten masalah. Alhamdulillah saged sowan teng dalemipun Bapak Suyono. Pak Suyono. Ingkang pundi to Mas? Lah menika. Suyono niku. Nggih menika ingkang sebelah menika. Oh ingkang sebelah menika. Leres, nggih. Wah. Asma kinarya Japa? Suyono. Su ki tegese sugih bondo donya ora dienggo dhewe tapi dimanfaatne kanggo kabeh para wargane. Ah, leres. Ya iki kepala desa sing kena kanggo patuladan kanggo keluarga lan para wargane. Lho Mbak Lurah, nggih tulodo lho sesuk iki. Abot iki. Nata bale wisma, nata keluarga, nata masyarakat dilandasi welas asih lan kebak katresnan. Mbah Suyono, lurah nggon kowe kula terjemahne sae ngeten iki. Medun kula diamplopi sak yuta. Wah. Koripan ya mbuh maraya. Niku aku sik sore mun teka. Lah pripun? Sapa masidane pelawake? Cak Yuda karo Cak Trondol. Mondol Mbah aku ngono. Trondol. Niki namine Cak Notol. Sampe Cak keliru. Cak dobel. Cak Mondol. Iki sampean tak dereng pirsa to Cak Mondol niku sinten? Dereng Cak sejatine Mondol sinten? niku asline adalah seorang CEO yang lagi menyamar Iya. sebagai seorang dagelan. Ini adalah CEO PT Laguna. Wah. Bergerak dalam bidang tusuk gigi. Masa bidangnya tusuk gigi. Niki Mas Mondol. Nggih. Alhamdulillah iso sowan neteng dalemipun Bapak Suyono Nggih. anggenipun panjenengane netepi darmaning Sepuh. sepuh. Darmane wong tua wonten telu. Napa Siji mawon? paring asma sing apik kanggo Nggih. putrane, sing Leres. loro minterke utawa nyekolahne, Nggih. sing nomor 3 nikahke lamun wis dewasa. Dewasa. Pun sah anggenipun dados tiyang sepuh netepi Nggih. darmane wong tua telune wis diatur. Lunas wajibe Cak Yuda. Lunas, wah sak wernane hiburan tontonan niki lho diundang kabeh Nggih kok Pak jan Suyono. ndak umum. Tayub ora trima sedina sewengi. Urung campur sari. Campur sari. Karo Mbah Notol nek karo aku ta ya kanca kentel tenan. Masa ta? Lho kanca ngene to. Ha ngene lho. Masa iya. Alah biyen tapi Biyen niku. nalika nom-nomane Saniki pun ngeten. Alhamdulillah. Nggih mun ngeten. Lho anu salat Ember maksudnya kan.
malah nemen sampean niku kok. Mboten Pak Suyono niku kagem contoh anak putu, kagem contoh sedaya para warga netepi darmaning sepuh namung nderek ndedonga. Mugi-mugi anggenipun mangun samadyaning bebrayan agung panjenengane Mas Hafid kalian Mbak Afin dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma Amin. pikantuk momongan soleh-solehah Allahumma Amin. gunani tumrap nusa bangsa lan agama Allahumma Amin. iki lho kanthi barokallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakum fil khair mugi-mugi rumah tanggane kebak barokah lan dicedhake marang wong-wong kang sing apik utawa sing becik. Amin. Iki sing penting Mas Mondol ya ta. Iya, sing penting ndongakne manten iki ngono kuwi. Tapi apa ya iso ndonga kaya aku ngene iki. Ya iso nyapo nganggo basa Arab ngono itu. Heeh. Mbok kira aku ora iso apa? Wong kowe ya kembarane Pak Lurah ya. Iya kowe Jenenge ya meh padha lho. Pak Lurah Pak sapa mau? Pak Notol, Lah kowe nondol. ya meh padha ngono lho jane. Berarti ya iso kowe. Iso. Tutur-tutur kanggo temanten kok ora awake dhewe iki ngguroni ora, Ya. nek awake dhewe iki sharing, apa ta awake dhewe iki melu ndonga kanggo temanten saklorone, ora ana lupute ya ta? Ora wong Ayo coba kowe ndonga kanggo temanten Mas Hafid kalau Mbak iki Alvin, Mbak Nasya. Pak Nasya. Mugi-mugi teman-teman kalih kula dongaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika Weh. amut. Iki lho ki cangkem apa to jane? Mas, Ponorogo lho. Pono ki ngerti raga ki apa? Awak. Mulat sarira hang rasa wani ngerti ning awake dhewe gudange para alim ulama, gedunge para kiai lho. Kowe kok iso ngucapmu tembung ndonga kok bleset lho. Lah sepi padha basa Arabe kaya awakmu. Piye njajal alon atau piye leh ndonga ki lho? Rungokno kok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Cah kucluk, cah gendeng, cah pekok. Kuwi ngono donga kanggo turu. Ya ampun, donga kanggo turu. Bocah gendeng, bocah kucluk, bocah pekok. Manten nek randang turu kapan metenge? Wah, wis bleset, wis Juru- ngeten iki. Wah. Jurusane masa menggok lho. Jurusane kok mrono ya pancen bener pangajape wong tuwa, pangajape pini sepuh ki ndang bisa ngomong putu. Leres. Putra temanten sakloron ndang oleh golek kencana sing bangkit tata Tata jalma. putra sing soleh lan putri sing Solihah. solehah. Kuwi wis pangajape wong sepuh, tapi ya ora kaya ngono. Rumah tangga supaya rumah tanggane sakinah mawaddah lan warahmah kuwi landhesono kanthi tresno asih lan kebak kawelasan. Paling ora kan kowe ya iso menehi conto to. Wong nek omah-omah ki kudu piye? Lah keluargane Mbah Lurah ke ben piye ngono. Ya ben ngono ae. Piye to ki? Enggak maksudnya keluargane Mbah Lurah ya ono ki lho ben maju dikapakne. Disuruh. Wah, lah. Waplok pisan niku. Lah ben maju kok. Tegese kan kowe ya duwe pituwah-pituwah utawa pitutur lah. Mas yo dikaya ngapa ala tanpa rupa kan panjenengan mboten pirsa to. Mas Mondol menika sejatine sinten? Sinten Pak Yuda? Asma kinarya Japa. Nek kula Yuda yu punika Rahayuda menika Widodo mugi paring karahayon lan Kawidadan. keselamatan keluargane Bapak Suyono. Suyono. Lah menika Mondol. Pripun, Sampeyan pripun, jeneng pripun? kuwi. Mondol. Ada artinya. Ada artinya. Mo. Mo kuwi 5. Weh. Ndol. Ndol kuwi 1. Oh, galak ndol kae siji ya. Oh siji. iya iya. Mo kuwi 5. ndol kuwi 1 yang artinya yang artinya wong urip ning alam donya kuwi aja nganti 5 wektu salat 5 wektu. kok aja nganti salat 5 wektu piye to? Aja nganti lali salat 5 wektu. Oh. Mo kuwi kudu nindake Nindake salat 5 5 wektu. waktu. lan ndol Ndol kuwi 1. apa kuwi sing dikarepno Ya mung siji? 1 sing disembah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ket baru umroh iki mletik tenan iki. Tenan lha niki bar tahalul niki. Mulai saka umroh menika terus dicukur niki bar tahayul niki. Tahalul. Tahajul. Nganti kaya giyok ribuan tahun lho. Lah nggih sae lho. Berkilau. Saipun nuwun sewu lho nggih. Wes. Malah nyolot banter bae. Demben ora patiya lho saiki lah kok. Lah ya. Gethuk
asale saka tela endasku remuk kiko bayaran piro sing arep bayar ki lho sapa kok iso urung cetha wong ki nek pengen bayaran wong nek pengen opah kudu gembregah Betul. paling ora awakmu ditutur to tutur sembur kanggo temantene Nasihat. nasihat manten ki kudu piye kene ae lho tapuk bisa engko ben maju disuruh ya ora jenenge awake dhewe iki rasah nuturi wong Pak Yono kuwi wis menehi conto. Lah kok iso pas duwe gawe mantenan iki wis ngewehi conto. Contone ngenekno adat adat Jawa. Jenenge kuwi wilujengan utawa slamet utawa selamatan utawa bancaan. Lah karepmu karepe kuwi nggo nyontoni nggo temanten sak klorone. Dadi sakjroning wilujengan, sakjroning slametan, sakjroning bancaan kuwi ternyata enek maknane. Kanggo nuturi temanten sak klorone. Kamangka sakjroning bancaan kae ana buceng, ana tumpeng, ana panggang, ana kulup. Lho kae enek karepe. Wah, nyuwun pangapunten lho. Nggih. Mumpung menika wedalipun wedal sae pas 15 purnama. Kersanipun pukulun Bathara Mondol medharaken bab punika. Ala Ustaz Mondol. Wah, pripun kowe kok iso ngomong nek sakjroning bancaan ana maksude ana karepe. Enek karepe kabeh. Ana buceng, tumpeng, panggang, kulup. Kabeh piye nek artine? Sing pertama buceng. Manten lanang nek arep mlebu kudu sing kenceng. Iki Bahaya lho iki. Bleset nah iki. Lambemu lho kok mesti kaya ngene iki lho jane lambe apa iki? Kok mesti kaya ngene iki lho jane lambe apa? Hi ngono lho. Sik to? Apa? Kowe iki aja tampah solo dhisik. Salah tampa kok tampah solo piye? Aja salah tampa dhisik. Kok iso ki lho? Maksude manten anyar nek arep mlebu kudu sing kenceng. Kuwi maksude apa? Maksude manten lanang kuwi nek arep mlebu ning rumah tangga kudu sing kenceng pikirane, kenceng tekate, aja nganti ragu-ragu. Wah, edan. Tenan jalma limpat seprapat tamat bathok bolu isi ndut iki jane. Isi madu. Madune ceblok ning dundutan ketok reget. Ketok leh kere. Kuwi buceng, sakbare buceng ana meneh tumpeng. Manten lanang nek arep metu kudu sing mempeng. Wah, iki. Arahe niki lho Mas kok mesti parah. Lah nggih lho kok ya mosok menggok lho. Ngeres wiki. Ketoke bareng lungguhe wedi gitu ae. Ngeres gitu. Lah nek metu kudu sing mempeng iki maksude sing artine manten lanang nek arep metu golek rejeki, metu golek pangupa jiwa kudu sing mempeng. Aja mung turu ning omah. Edan Mas Mondol bucange. Lah nggih lho. Kok iso kaya ngono to? Tenan kula ya gumun kok. Kula percaya, kula nyekseni piyambak panci Mas Mondol iki anggere jam 12 munggah, uteke encer. Weh. Saking encere ndek iki metu kok kuping bareng ngene lho. Mosok ya penyakit kuwi malah ya. Penyakit kuwi. Kuwi bab tumpeng. Saiki sing nomor 3 panggang. Apakah artinya panggang? Manten lanang nek wis numpang ndang dibenggang. Iki wis. Tuapu lho. Tontonan bisa kanggo tuntunan sing kebatatanan. Wayang kulit iki budaya adiluhung lho, tinggalane para wali, para alim ulama lho. Nek lambemu clemong omonganmu parake wis menjurus ke hal-hal yang tidak positif kuwi parai jatuh harga diri sebagai seniman. Nggih to, Mas? Nggih to. Sing ngresi kowe kuwi lho. Ya kowe kuwi wong ora ngerti. Lah kok iso panggang kuwi apa? Nek manten lanang nek wis numpang ndang dibenggang. Lah kuwi apa? Perang ngeres ngono kuwi. Maksude Mas, apa? Maksude manten kini wis bar dadi manten. Aja mung arep numpang ning wong tuwa, ndang duwe anggit, duwe pikiran benggang pengen omah-omah dhewe. Yang artinya mandiri. Iya Mas. Ora ngira lho. Ganteng oleh we, tapi pekok lho.
Yo ternyata kados ngeten lho. Ah CEO kok ya. Dadi panggang ki nek numpang dadi benggang bisa omah-omah dhewe bisa mandiri. Malah ki mang Pak Yono wis WA karo aku. Piye? Ora ujar, ora kaul, ora sah ngenteni sesuk, ngenteni esuk mben bar duwe gawe gletak, omah ngarep arep dipasrahne karo mantene. Alhamdulillah. Manten sedina entuk omah ngarep. Omah ngarep sing ndi? Bagi terapi. Oh, kon ngewangi bayari. Kon bayari terop. Ya ora kok Pak Suyono wong Sembodo kok ning gone panggang. Terus sing terakhir kulup. Manten lanang nek wis kaku ndang dicelup. Ngono nek to, ngono nek to. Mrono nek to parakmu. Nek kaku kok iso ndang dicelup ki lho iki lho. Hi, lambene iki lho kok mesti kebak wiso cangkemmu iki. Kok bisa kula lah omonganmu kok mesti ngono nek kaku ndang dicelup ki maksude apa? Maksude wong lanang iki sok enek sing wateke kaku. Panas atine. Betul. Dadi wong wedok kudu iso dadi banyu, ndang dicelup ning banyu ben ora panas atine, ben ora sida gegeran. Nek sing lanang kaku, sing wedok ndang kudu siapne banyu supaya ndang siram dicelup. Lah, nek gak ndang disiapno banyu, biasane manten lanang kuwi nyelup ning daerah liya ngono. Nah, kuwi malah kowe nemen malah ning Dung Banteng. Wis tutup. Wong kok iso ya ora ngono. Kuwi pitutur ra kecang saklimah kanggo temanten. Kamangka nek temanten kuwi nulat cara lelakon ketoprak sing wis kebungkur ana critane Panji Asmara Bangun, Dewi Sekartaji. Manten wedok ki bawate Dewi Sekartaji. Dewi kuwi kembang, Dewi kuwi wedok, Sekar kuwi kembang, Taji kuwi entuk. Dadi manten wedok kuwi wong wedok sing wayahe dientuk. Sing lanang Panji Asmara Bangun, Panji kuwi pusaka, Asmara kuwi seneng, Bangun kuwi tangi. Dadi manten lanang duwe pusaka sing siap nggo ngentup. Senengane tangi. Lah nek wis tangi dienggo apa? Dienggo ngentup. Ngentup sapa? Ngentup mantene. Manten wedok. Lah, berarti kan wis awake dhewe nglesakne anane pitutur, awake dhewe tetembangan diaturke kanggo para sing kepareng pinarak lenggah, mumpung disiapne lho Widowati sing sakmono akeh. Jian. Ses kabeh niki ta. Tur iki pilihane Pak Suyono kabeh. Pokok sing gak iso nayup. Minggat. Oh, sing gak iso nayup ot-ot. Odor pokoke, odor. Sampai odol. Nah, kowe diwenangake milih sing ndi jajal aja cengengesan lho dagelan kok iso. Sing cengengesan sapa? Iki lho ndang cak-cak kowe goblok ora. Milih iki ya. Kuwi aja mbok sing iki lho sebelah kene karo tekan kene. Senenganmu kok iso milih sing piye? Milih sing kula sing kuotot lho. Yo ya kok iso. Beliau iki sing ngesuwi kok ya. Sulis Eva. Lah kan yo diurut kok ini terus kene kan yo kenek. Pertama yo ngingeti kene sik terus sret pindah ning Mbak Sulis. Wah, Waranggono cacah wonten 6 nggih Mas. 6 menika tak itu. Kowe milih salah siji sing mbok pilih sing dia coba. Milih salah minggu Mbak Sulis. Duduk. Wah, keri-keri kasete rada blundhet ngono. Sinden pagebluk. Wah, Mas Mondol awake dhewe ratri iki kaya dene kejugrukan Gunung Sarikaloberan Segara Madu. Ketemu karo Wanut Ayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemu gering pengawak menjangan ketawang boyo mawa teja ngemu sudama mila datar nama wokal yen Tinandra Pasuryane kurang condra luwih warna prasasan widodari Nyejawantah.
Apa iso kowe kaya aku mau? Nata basa lan lho. Dikira ra iso noprak apa? Lho, ayo coba lah nek iso. Yayi. Wah, edan. Yayi garwane wong akeh Yayi. Garwane Kakang. Kok iso garwane wong akeh sapa ae? Ya Pak Yono barang kae. Iya. Ora iso. Garwanipun Kakang lho. Garwanipun Kakang ngono lho karepku. Yayi. Yayi garipun Kakang Yayi. Iki sampean sebagai apa? Aku sebagai apa? Lho gawe lakon iki mau. Lho lakon. Lah jare sampean mau Iki Dewi Sekartaji, awakmu dadi Panji Tengkorak. Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangunan. Lho, Ranggonan. Batang, bangun. Panji Asmara Bangun. Iki blangkonmu mau kok terus gak enek ngono. Lho karo cah-cah dipek. Lah kok kembar karo naga. Pelecehan cacah iki. Dikira ndasku kaya naga. Ayo diagem blangane dipundhut ae cah bagus wong kok iso. Malah. Oke, ayo disembah sik ping 3, sembah ping 3. Wong kowe nek karo sing ngegonge kudu nyembah karo reca meneng ae. Reca pentung. Ya gem blangkone sing apik. Sik nuwun sewu ben ora mlesam-mlese. Iki lha apik. Iso kaya Puntadewa ngono ta. Kaya Puntadewa. Yayi Werkudara. Yayi. Yayi. Mara gage caketa marang pun Kakang Yayi. injih wonten tinimbalan ingkang adawa Kang Mas Panji Tengkorak. Duduk. Duduk. Wah, dak. Duk. Jom cari balon. Duk. Ngelokne penonton jare ndase kaya takir. Sampeyan kaya kertas. Masa takir ndoke loro. Takir ki ndoke siji. Lah ndokmu, Ndokku loro. Takir. Loro iki iso to. Oh, nek iso dikukur emu enak. lah aja. Yayi. Duduk. Walah, Panggal totak-totak ae to. Duduk. gede-gede. Agung. Weh. Iya, weh. Ya, sekarang ini barang lho, Dok. Duk. Toprak kebatinan iki kita. Nggih, kita ya. Duduk. Lah, ora duwe action blas. Duk. Muni tok pisan ka sak tono cangkemmu kowe ta. Ndak ngetuk neh. Oprak sewengi taktuk kae. Lah ngetuk ki mau enak lho. Menantumu. Ayo omong digandrung. Gandrung sing apik. Yayi. Injih Batang Mas. Batang untumu pecah Yayi. Untung ora pecah. Kakang Mas kok Batang Mas. Batang Mas. Yo Kakang Mas nek ganteng-ganteng nih Kakang Mas lha iki lho kakange kaya batang. Iki ora batang. Lha apa? Calon batang. Milih aku apa milih goren? Goren sapa? Ha, ki. Oh, Padha bosoke. Yayi. padha prenguse. Ana ing sakjroning Taman Makapahlawan iki siramu bakal tak
Taman Sari kok. Taman Sari, makam pahlawan ini mendembokmu. Ana ing sakjroning Taman Sari kene sirang bakal tak gandring Yayi. Gandrung ding. Sirang bakal tak gandrung, tak rung-rung tak senengke atimu Yayi. Injih Kang Mas. Alah, guyune kaya buta. Guyune ya sing halus ra le. Ngeping telu wae. Ngono. Yayi. Injih Kang Mas. Ana ing sakjroning taman kene Ya diitung ya. sliramu bakal tak lah kok iso gandrunge iki lho. Pilok apa slendro? Slendro. Slendro pas kene. Memanismu kang ujiwat. Alah. Malah tekan loja-loji lho. Jola-joli. Memanismu hangu. Ngono. Marai kowe. Ora. Grandel. Sing apik to Kang Mas, engko ra tak damelke susu lho sampean nek gak. Alah rasa digawe wong kare njimuk ae. Iya. Ngawur ae susu ning mburi kae lho. Tuh aku dimiki. Wis gedhe bareng njaluk mie. Pak Lurah, Apa? enten kamar kosong. Mbok nggo apa? Arep tak nggo. Wong edan. Memanismu kang jiwa. Ya, pek jan bisa kaya nuntun wong picek malan. Gandrung lho. Gandengan sing apik ngono lho, ibaratnya roman cara ketoprak Sabta Mandala Ngayuk Yogyakarta kaya dene Bu Marsidah karo Mas Pak Widayat. Cara ketoprak Tulungagung siswa sedaya. Siswa budaya. Siswa budaya iki kaya kowe kaya Pak Kusyadi, kaya Ibu Siti Narsiam lho, gandrunge sing penak. Ngono kok Gandrung sing penak iku piye lho? Ngene lho Mas. Nah, digandeng Mbak Sulis. Nggih Mas. Badhe tindak pundi? Badhe batang niki lho Mas. Atang nah. Lah piye lho? Sulis gandeng mondel kaya nyonya hari ngene-ngene. Ngene lho Mbak kudune sampean lara iki. Mas Yuda badhe tindak pundi ngoten? Nggih, Mas Yuda badhe tindak pundi Mas? Niki lho nyuntikne mbae niki. Sing batang, sing penyakit mlumpuk dadi siji nang kene. Yo wis sing apik Sing apik aja. Agawe runciting Gale. Piye kok? Ngono kok gale. marai. Ora. Aku lho wis apal. Kok mbok warai. Gale. Ngono. Gale, Lah. Gale. gale. Ya. Nanti le. Ramelu wong iki. Ramelu. Ramelu ya, Gale. Lara apa Lara tipes. Lara lopo kok. Roro apa? Kok iso lara? tak kira lara. Lara apa kang si nedya. Arep mangku. Weh. Arep mangku, Mas Arep Mangku. mangku. Piye? Kene koncone Pak Yono. Kulino mangku ya. Kulino mangku Mangku apa? Mangku purel. Mangku Mbak Sulis. Kene ya siram bakal tak pangku kene ya. Injih Kang Mas. Ping telu. Oh iya. Lah. Mbak dicopot kan lho Mbak ben ketok gila pelang ngene kan. Pik lah kaya. Menika menawi ngersakaken giok. Kaya arep nganyang melon. Upama ambune kaya ngene to. Nah iya saya lho saka kene semua serepel. Kowe bar mangan solar lho ya. Mosok mambu to? Iya. Ki mau mangan apa to aku? Mbah kok ayo piye piye.
upama munduta rukmi Kok Rukmi to, Mas? Wong Rukmi ya iso Rukmi. Rukmi lho. apa dene kane lho. Lah kowe kan muni apa? Rukmi. Nek Rukmi apa nek? Ruk ya apa? Roemi. Maknane beda kok ya. Tartamtu tak ruti. Kang badhe ngersakaken anakan kethek monggo. Aku ki lho tuntunan gandengan Lah, kok malah dadi munyuk. Malah mbok umbulne padha karo gandeng munyuk. Kene tak pakunah. Iya. Kene Yayi. Lunggono ing pangkonku kene Yayi. Iya Kang Mas. Lah, Tapi menengah ya Mas. Ya. Wong sing paling rugi sak ngalam donya ya Pak Yono. Lah kok iso? Lah bayar larang lho, ora iso mangku. Larang leh bayar iki larang. Ora iso mangku. Lah kowe? Aku lho gak mbayar. Ya. Kene to. Wedel. Yayi. Ibarat wong numpak susu. Prau. Aku marai latah lho. Lah kok iso? Angger sing tak ngeti opo nih sampai kocap lho. Lah iki terus ngerti apa? Ngeti kono lho kok aku Apa kono iki apa? susu. Kok iso? Jan. Nah, nek kudune kan susu. Ngono ben ketok rada kok susu. Padha susune. Ayo. Upama munduta Pak Prau ing lumampah tanpa welah ing madyaning jala nindi. Oh, nindi. Jolo nindi. Wonge ra melu wis esuk mau. Nindi. Temah gonjing ngagenjong neng pagulingan. Wah. Ayo coba Yayi garwani perlu. Aku kepengen. Terus nek aja goblok ora umum. Aku kepengin midhangetne suaramu Yayi. Coba tembangke kanggo aku Yayi. Injih Kang Mas, panjenengan ngersakaken tembang menapa Kang Mas? Terselah Nyelah tunggu yo. Terserah lho. Kaya wong terserah. Wis karek siramu Sing konar penting penak kanggo dijogeti utawa kanggo ditayukke awit panjenengane Pak Suyono kuwi seneng neng gone tayub. Klaton sing kena dienggo tayub Yayi. Tayub. Niki kopi jahe pripun, Cok? Oke no kopi jahe. no, ini. Padane cah hempia-hempia. Oke tok. Oke. Bodromoyo padak. Padak nih Ini kalau ya. spesial kagem Pak Notol. Nggih. Mbah Yono. Lah nggih to. Parapane nggih Pak Notol ngoten to. Nggih. Buka celuk nggih niki. Nggih. Nggih. Nyeluk kancane monggo. Ya nyeluk Mbah Yono barang. Mangga. Wancine surup surya sisih wetan ada sepolake rembulan wiwit dadari anuruti senengane ngati wong-wong karang
wewetan panjang semurane rembulane pendeteri aku nuruti senengane ngati wong-wong ingkang radesan padha sanca ana warung kopi ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora kanca nanging bisa gawe madang pikir yen ora ngopi sasone katone awaking lantir wis misuwur kopi jahe rasa enak lan uga maglengke ayo kanca ngombe kopi jahe. Nggih, kopi jahe sampun Pak Dalang. Inggih, istimewa Mas tenan lho, Mondol Cak. Sampun nggih. Pamit sing apik lho, lek arep lungguh karo Mas Mondol. Ayang mondol. Intian iki sampun kula lenggah nggih. Nggih, binara rubiyen Mbak Sulit. Makasih, Beb. Wah, luar biasa Nggih. Mas Mandel ya. Luar biasa. Ditayuke, dijogeti ya kepenak. Luwes Irama rangkepe digarap cara tulungan. Ngagung. Wah, kanggo joget kok ya kepenak dasare tembange ya kopi jahe. Weh, cacak. Timbang Mbak Sulit wis diaturke. Ya. Sakmenika giliranipun sinten bocange monggo monggo jenengan piji menika Purba masih 1 Sasongko 2 kula 3 aturaken 4. dumateng panjenengan. Purwasesa. Nah, ya mesti Pak Dalang Purba Sasongko Purba Sesa sinten? Ya iki bacute Nggih. Urut. ana Mbak Rani. Ada Mbak Rani Puri Rayu. Mbak Rani Puri Rahayu diaturi jumeneng monggo dipun sepati para kanca. Iya, Mas. Ye. Duruk. Alhamdulillah kon suwe ora jamu pisan rasane legi suwe ora ketemu pisan karo Mbak Rani. Walah kok saya ayu saya cantik dasare sak menika ya wis ngasta ana ing Kabupaten Magetan. Dadi jadwale iki wis ra kena dipiyak wong kok. Nggih. Oke, Mas mikir pun apa dereng kok sampean gak arep mbok pek. Wong kok iso. Mas nggih. Lah niku sitoke. Oh. Oke, Mbak Rani lagi sehat nggih? Alhamdulillah Mas Yudo sehat. Panjenengan nggih sehat. Pangestunipun kula nggih sehat walafiat mboten kekurangan setunggal punapa. Terus sik wonten Magetan nggih ngastanipun. Nggih. Panjenengan sing kemutan. Kemutan kula nek kalih panjenengan mriku ibaratipun wonten napa mriku kaitan batin ingkang mboten saged dipun pisahaken. Chemistry. Alah. Chemistry. Kowe lho nek iso ngomong-ngomongan ndang ngomong-ngomongan kono to blokok moncrot kuwi. Ya ora sampe moncrot to, Mas. Lah terus Ya mung cemet ngono tok. suaramu kabeh. Kene wae, Mas. Kene wae. Ya kaya ning jero guwa. Ya alon-alon wong sing sabar Ya. tekok sebagai wong Jawa. Nggih. Asmane sinten? Iki asmane wis mari karek watuke iki lho 3 dina jiku mata iki. Asmane wis mari. Gak masuk angin barang to, Ben? Nama lho. Oh, nama. Masa ora tepang karo Mbak Rani kok iso? Ya
Asmane Mbak Rani sinten? Lah ya kuwi Lah, piye to? Kuwi wis ngene lho. Piye lek ditakoki lho? Asmane Mbak Rani sinten? Lah ya kuwi mau. Ngene lho lek piye? ditakoki lho kudune. Mbak Rani, asmane niku sinten? Wis yo Rani kuwi. Yo Rani kuwi kok. Goblok Iya to, Mas? Oh, wetak wis Kenalan nih. ya kenalan. Lah iya, Mbak badhe tanglet. Asmane sampean sinten? Kula Rani, Mas. Lah ya wis Rani ya wis. Iya to Ki. Lah wis kenal ngejak kenalan meneh ki lho. Lah ya wis kenal wae ngapa dadi Wah, kok iya. etoke. Mbak Rani ki sing astana ing Kabupaten Magetan. Magetan. Dasare wonge ya ayu, lencir kuning, merak ati. Degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading. Bejane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ra pengin ngetok. Lencir kuning merak ati sapa wonge ra pengen nyipok. Mbak Cipok piye Dal? Tak cipok muni. Munine piye? Makpuk. Kok iso makpuk ki lho kena apane? Ya kena lambene kono iso makpuk. Nek Mbak apa ki jenenge Mbak Rani ki beda karo Mbak Sulis. Nek Mbak Sulis ki piyayine anggun tur mraati, nek Mbak Rani ki rada cantas sithik. Dadi nek cara ngrayu beda karo Mbak Sulis. Mbok menawa cara musik, lho mumpung disiapi ana Oh campuran. iya. Nah, isa tak kowe mestine. Oke, iso. Iso, Mas. Lho, Leh. iki multi telenan. Bocah sitok iki Multi talent. Telenan, multi talenta kok, telenan. Ayo nggih ngerajang apa? Nyuwun nadare G, Mas. Lho njaluk nada. Jaluk nada bareng. Lah arep tuku yo ora duwe kok njaluk ae. Lino jaluk nada. Winginane ki jaluk sego, jaluk teh. Tukang Lagi jaluk. iki lho jaluk nada. Kemajuan, Iki, Nak. coba. G. Aku miku ki lho ben gak bandil. Cek. Lah, iki lho gonmu bandil. Hari ini. Oh, enak. Lagi bote kok gak muni ta? Katanya didol. Oh, Ya suara keyboard, Mas. cek cek. Aku bersumpah. Nah, tenan suarane iki lho. Suarane apik jane raine lho sing elek. Ya nek pengen apik yo dicet. Rayok dicet ya apa pager. Rayok dicet. Hari ini Sing tenan. aku bersumpah. Enak, enak. Hari Iki ini kok ora tentek iki piye to iki? Kok iso ora hari ini ae akan kubuka. Lah nek apal ora dhewe. Kuwi lho kok iso. Oh, pantene goblok. Piye pancen piye. Pancen goblok. Pas nek kono lho kena. Lah kono endo. Pancen piye. Pancen goblok. Aja ngono to, Mas. Meh. Ya. Kok akhirnya makpuk. Hari ini Orang ini sebenarnya merupakan CEO di aku bersumpah. Ya adalah merupakan CEO yang menyamar sebagai seorang dagelan, dasnya pelontos, sirahnya gundul kan lho. Ini suara apa ya? Ora CEO lho blok. Akan kubuka pintu hatimu. Hari ini Ngono nah. sarung itu tabuk aku ngalih sih. Memang api yang ku bawa tak sebesar harapanmu, tapi mampu Untuk menerangi jiwamu yang sunyi. Jane lho. bagaimana? Nyanyi lho. Lho piye to ki lho? Suarane yo apik. Suarane apik lho, lambene iki lho nak pesen endi ya apik kaya ngene. Mbak, sampean anu, Mbak. Apik. Ya Allah. Iya Allah. Kok nesu iki mau Gemes lho, Mas. gemes Mbak Rani iki suwe ora ketemu karo kowe.
Lho malah kene ya tak bales. Lah kok sampean wani bales? Kene ra masalah. Kene ra masalah nek kene ya tak bales. Oh sampean wani bales karo. Lah nyapa? Ngono kuwi Larang Brambang timbangane Lombok. Apa kuwi? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Oh. Alah, sepet-sepet sawune entak. Dimpet-empet sesuk ora betah. Lah, modele koyo Modele. kurang ajar sampean. Wani karo wong Lho, nyapa ora wani? Nah, Kene. Tak bales lho. Ndang. Bales tenan piye? Ndang. Dipirsani wong akeh ra isin we. Ora wedi. Tak bales. Bales. Yah titen ono. Kapokmu kapan? Kapokmu kapan? Gone kae lho matane ngene kae lho. Gonku kok enekne lho. Kayu ora wani. Lah nyapa ora wani? Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH. Awakmu mau kan wis apa tegese wis nembang kanggo Mbak Rani. Ya. Nek wis tembange cara kae, umpama awakmu duet wong loro karo Mbak Rani, lagu kesukaanmu, kecintaanmu apa? Oke, tetep pelok barang. Pelok barang apa lho lagune? Lho. Sesuai dengan Mbak Rani sing Nah, sing wonge wajah iki ketok manis. berarti kowe nembang Manis. pelok barang. Pelok barang. Sing endi lagune? Manis dek, kowe kencing manis. Alah. Pancen manis. Terus ya kencing manis kok. Oh, kowe kuwi lagune. Ya, Oh, sing oke. musik ben adik-adik. Oke. Iya. Ya. Ayo ngomong karo kanca-kanca kok ya Kanca-kanca, monggo dipun iringi genipun manis nggih. Share. Asik. Ono yo. La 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 la. Oi.
Aku sayang Terima kasih matur nuwun. Thank you sukron suwondo ya. Sukron kasiron. Sukron kasiran. Hebat kanca-kanca. Wah. Tembangan ki meng lagune apa Mas Mondel? Manis Larase pelok barang. Wah, edan. Wah. Saya lega, saya seneng jroning atimu awakmu wis nembang sakloron karo panjenengane Mbak Rani. Sulistya Budi Iramawati. Weh. Rani Puri Rahayu. Wes. Saiki genti salajengipun nggih Mas nggih. Nika wonten Mbak sinten panjenengan? Mbak Marfuah. Sengkaripun Mbak Marfuah kalian Mas Mondel yen Cinandra Panyayah Cantoko ingkang munya jroning Balumbang Kodhok ngorek. Tak temokne kaya mantene iki lho kan ya seneng. Kan cita-citamu pengen nikah karo Mbak Marfuah. Sampeyan saking mriko, Mas Mondel saking mriko perapatan mriko. Iya, adomen. Mriki mawon. Wah, iya nih mongso kala dumawaing kodrat piye wis kaya dalange para swaraga. Iya. Kaya dalange karo marai para siswa. Ngerusak pasaranku gitu. Nalika semana sifat jalutan api wanita ingkang gebyor alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti ila ujaring para kina ingkang sinandhe ngawiyak jinempana ing maruta. Mantene maju. Mantene kok iso malah lolak. Nalika semana tumuli lumaksana lon-lonan temanten sarimbit netepi tata upacara wadat widi temanten kekalih sami-sami mekslipun. Kok malah simpangan ki lho. Lah piye? Yo manten sak ngisore taro panggung ya langsung nuwun sewu Mbak nggih, mengke damel sawat-sawatan nggih. Nek saged mengke pas matane sisih kiwa nggih. Iki gantalan kok. Gantalan ya kok pas raine ya Mbak ya nggih. Lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsa netepi adat widhi-widana ingkang sampun kemarang lumaksana sakala kumlawe astane hambalang bantal tumiba wonten rainipun. Iki lho. Iki lho apa iki lho? Iki lho apa? Matane. Iki lho. Ngapa? Kadhe mbalang raiku lho. Wah iki sawat-sawatan gawe gantal kuwi lho. Lah ora aku gatal. Lah kan gene gantal ijole gedang ngono lho. Ya enak lah Mas. Sampeyan kurang banter Mbak, kudune ngene lho, kudune ngono. Kudune ngono mau. Wong kok iso lon-lonan denira lumaksana minggah madyaning Sitinggil Binaturata sak ngandhapipun taro pagung. Sang pujangganing dap arsa ngucap mantram sakti kidung rahayu gonggo trigonggo durga mendak kala sirna ngucap mantram sakti kidung rahayu sang pujangganing daup. Kula pinangka pujangga daup. Inggih. Ngerangkep Mas. Nggih. Jan. Sarwa sarwi kok nggih. Waalaikumsalam. Tebak bosok liya-liya gali asem lemah abang nyimpang lemah putih nyingkri teka welas teko asim lebaran matane gak sisih. Legede ponak pinangkanten pada Alfamart Indomaret. Tebak bosok liya-liya gali asem lemah abang nyimpang lemah putih asem lebaran Alfamart Indomaret. Mantene adus. Gapyuk rinangkul kinempit-kempit temanten sarimbit
nyuwun idi berkah pangestu ing sakala temanten. Hehe. Kualik. Mantene wedok maksude. Sing sungkem ki manten wedok. Ah, ya mau dikualat. Lah kok wedi kualat? Wong biyen sing nyunatne kono. Oh, ya wis sing sungkem kowe. Manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri sakala temanten putri Hamidah punang Antiga ngideki ndokipun temanten aku kapidah. Aduh, tani aduh. Piye ta kowe iki? Piye? Nyapa? Doku di sing didek. Apa yang mengemak terus? Nggih. Gapyuk rinangkul kinempit-kempit gegandengan asta datan gingkang sarikma pinara sasra minggah madyaning sikindil binaturata pinunggel gamelan Lokananta. Piye? Pinunggel gamelan Lokananta kasigeg samya gegendengan. Pak Lurah. Mbok nyilih kamar sedelo ya Pak Lurah. Arek mbok nggo nyapa? Lho, manten anyar ya bulan madu. Ya tapi yo ngenteni. Ya sunan ora lagi. Wong iki omongan ngono tok mesti ya ora oleh kok isa. Sakwise awakmu tetembangan utawa gegandengan asta karo temanten putri mbok coba ditunjukkan dengan cinta supaya cintanya tidak terpisahkan, hanya maut yang memisahkan. Nadanya coba. Ayo tukang kibete mulai kok ya ora. Seperti Napa iki cinta tak terpisahkan? nggih. Tresna iki dudu mung dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran. Wedah. Nangis to, Mas. Nangis apa matane keculek kok. Mugi Gusti paring kasembatan. Entah mentos suarane. Mengadem hatiku ben aku mlayu lan tanggung jawab Jual mahal no. mahal. itu palsu. Itu jual mahal. Marfu'ah suwun. Nggih, monggo katuran pinarak lenggah. Wah. Suarane cak mondol kok jebule kok wajar. Wah, nyolong istimewa petek. lho. Mondol iku nyolong kethek pancinan. Nyolong Mamut barang. petek. Nyolong petek. Wah, Malah kita iki nyolong mboten petek. pati ndayani ning Nggih. swantenipun Wah saestu. istimewa tenan kok. Juara lomba karaoke ya Weh, nika. Tingkat kecamatan Gitu. ini peserta enten sekawan dosa gangsal. Mas Juara Mondol nomor setunggal, pinten? tunggal niki. Edian, Sing edian, 44 bisu kabeh. Kan bisu ya melok lomba nyanyi. Itu ra genah kok ya. Diaturke mau lumantar Mbak Marfu'ah. Nggih. Isih ana kekalih menika disarengne napa piyambak-piyambak Mas? Setunggal riye. Setunggal Mbak niki riyen nggih. Mbak sapa iki ya? Mbak Hani. Niki spesialisin ndelongtung ngoten. Oh ngaten niki. Nggih. Wah ya sip berarti. Nggih, Wah, cocok karo setelane Mbak Yono. Sono cocok iki. Orang ini sebenarnya merupakan CEO di perusahaan OWO miliknya sendiri. Dia adalah seorang CEO dari keluarga biasa dan hidup Si pewaris keluarga Zhang. Iya, demi sebuah misi yang ia rencanakan. yang memiliki giok naga ini. Masih sangat menjalani masing-masing.
Lajeng dalu Mbak Hani. Selamat malam Mas Yudo. Pripun kabaripun nggih sehat nggih panjenengan dereng ngantuk toh? Dereng. Tasik semangat. Tasik semangat. Menghibur Bapak Ibu hadirin ingkang keparang pinarak lenggah utaminipun keluarga ageng Bapak Kepala Desa Bapak Suyono sarimbit keluarga Ibu Umi. Nggih. Piyayine menika remenanipun tayub. Oh nggih. Wah. Dewengi nggih pun tayub. Wonten mriki Nggih. dasare panjenengan nggih menapa menika termasuk salah setunggaling waranggono Waranggono. tayub dadi ya wis pas nek ditimbali Bapak Suyono. Nggih. Wah jas buka iket blangkon sama juga Sami mawon. cocok tenan Aisyah. Panjenengan ngaturi menapa monggo mumpung menika kepanggih kalian kanca-kanca para niyaga lan Mas Mondelan kula tetembangan ingkang nuansanipun tayub monggo dipun keparengaken. Pripun Pak Dalang? Ayo manut Dan, apa biasane spesialisasimu apa? Senengane Diaturke Yono sing bakune cara etanan. Nggih, kula derek rencang-rencang mawon. Nah, lek ngecomke Mas Rendra karo Mas Pripun? Doni. Tembang kangen. Tembang kangen Pak Dalang. tembang kangen engko Oh. nek kanca-kanca rame-rame iki nek kowe ijen ya spesialisme apa to Oh Mbak Ani? nggih. Karangaten. Pak cocok Pak. Boleh. Cocok nggih nggih kaya muathuk lho sampean. Karangkates bendungan wewengkon lawang. Karangkates niki Ya. nggih jogetipun enak iki kok. Monggo Pak nek bareng derek beksa monggo. Ya. Ayo Don buka bonang. Dan nem-nem luruji ayo. Apa?
sepisan. Sampun. Nggih. Nggih. Oh. Ah. Jahat. Kowe ta. Atur nuwun, Mbak. Lah rapas. Rapas kok cacotmu. Ah. Lah. Rapas nek. Cangkemane angel. Nggih, menika wonten panyuwunan saking Kadang Sinoman Cak Yuda. Cek dipunaturaken. Ngersake Puspita Nala. Kowe cocok. Nggih, ugi menika Ngan sing ngatur iki. kalau wau Pak Soirin Gareng izin ora iso nderekke niku nyuwun caping Gunung Jembeng, Jengleng. Mbak Sulis berarti engko. Nggih, terus menika wonten malih Pak Martip. Ha, sonten wau ten mriki. Menika bablas mirsani live saking griya Mas Dalang. Oh nggih. Matur nuwun. Ha. Niki spesialisasine niki nek Puspita Nala niki. Nggih. Cah niki lho. Ha. Indek. Nggih, disepati Mas Bambang. Sepat Mas Bambang. Saking tresnane kanca-kanca dateng Mas Mondol menika. Nggih, wilujeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu Mbak Vela. Selamat malam Cak Yuda. Lah. Mati. Aduh kedudul. Oh, kedudul. Mbak Mela. Malam. Sehat nggih panjenengan. Sehat, alhamdulillah. Titik sumunar cahyane kok kawis tinggal gembira. Iya, harus dong. Heeh. Loh mati lagi. Smile ngoten lho Nggih, harus ya. Nggih. Dadi nek disawang ki kersane mboten negatif ngeten iki lho. Lah ngene iki sampean ibaratnya positif. dedet nggih. Positif karo negatif. Iya. Iki plus, iki min. Heeh. Malah iso Entek bateraimu kita. iso ngetono setrum malah. Masa? Iya. Niki wonten pamundutan Puspita Puspita Nala saking kanca-kanca Sinoman. Puspita kembang nala ki ati. Ati. Ateges kembange ngati ora ana liya kejaba mung sliramu Yai. Iki tenan jare. Wani ora? Ah, ora iso, wanine wani tapi iso purane niki lho, jajal ndak. Ih, Kaya noprak kok. Iya. Iki tenan jare. iki tenan jare. Ih, ngarep omong sik. Lah iya. Nang. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani ya. Iki tenan jare. Lah. Biasa wong lanang iki ngono kuwi. Lambe-lambe lamis. Lamis. Omong kosong. Ngomong kosong, tong kosong berbunyi nyaring. Nyaring. Nek ora mesti orang ngono kuwi ya, Mas. Ora ngono kuwi. Apa panjalukmu bakal tak turuti? Tenan apa ora? Iki tenan. Dele teh. Pas iki tenan jare ngono. Jelas ngapuci. Ngapuci. Puspita Nala Oh, nggih. diaturke. Ayo Mas Mandal coba iki. Ya, Mas. Spesial buat Kadang Sinoman. Ngambel arume
Menika taksih wonten malih kang ngersakaken kala wau Cak Anu, Yuda. Caping Gunung. Caping gunung, caping Cocok gunung. karo hawane, cocok karo piyayine asli saka Putri Gunung Blitar Selatan. Ora ana liya kejaba mung Mbak Sulis Eva, Mas. Weh. Sulis Eva. Diaturi jumeneng monggo sepate para kanca monggo-monggo lah sumangga lah sumangga lah sumangga. Berjumpa lagi di season yang kedua. Yang kedua. Bate-bate sih semangat nggih. Tasih semangat 45 Mas. Sulis. Cak Mondol semangat toh. Sumangat. Se. Aja nganti lali lho Mbak Sulis ki bar ngetokke wujude. Ngetokke apa iki? Tegese sebuah karya tetembangan baru, Nggih. pencipta lagu iki. Apa iya to? Iya sing gak salah judule apa kuwi apa Mbak judule? Rinoso lah. Rinoso. Kuwi enak kuwi aku seneng ate Alah, apal lagu-lagune Rinoso piye, ate Mas? apal. Nek gak salah piye to Mbak ngarep-ngarepe? Oh kemeruh. Wong is kari nonton kok dadak lali. Nggih, berarti Pak. Nggih. Nek biasanya penjenengan nembang album penjenengan karena sudah mempunyai album. Cangkeme wong melarat, wong sugih album goblok kowe. Karena sudah mempunyai album penjenengan ya biasanya kan Rinoso. Masa kaya cangkemane beda. Benten. Cak Mondol nggih gadah lagu. Ah kon duwe lagu. Apa? Oh akeh aku sampe lali kok. Gitu Sampai akeh tenan lali. apa ora? Loh, tenan iki tenan lah lali. Pacule ra ono kari gundule. Cobi sekedhik mawon tembang panjenengan cobi kersane masyarakat pirsa tembange panjenengan sekedhik. Nggih. Mawon, cobi, Sekedhik cobi. mawon. Sekedhik Pelok mawon. 6. Pelok 6, pelok 6. Dek din. Dedin, bocah dek kandaran tak suwaduk kene ora. Mas Ridin belok Pelok 6. iki lho kok iso. Rinoso saya kerasa karo rasane driya. Wis sakmono ae Mas. Cumplian tok. Kaya didolar. Kaya cetil ngerti bae ya tulisnya ya apik tenan. Rinoso kaya alah tak apalne ya. Nggih. Tanggung MC sesuk. Niku kula ndamel nalika kula nembe jatuh cinta nika. Wah, iya. Walah, nalika semono nggih. Atase perawan nika nggih. Zaman gandrung karo mondol biyen niku. Loh. Jaman gadrung karo mondol terus ditolak karo maratuwane kan. Nggih. Sami anu, Menika pamundutan caping gunung. Siap. Siap. Nggih. Niki di Jembeng. Lho iya no. Nggih no, anu jengleng. Nggih. Niki masak sing di Jengleng kula mawon mboten kalih Dik Rani to. Dek Rani nembe mawon poso Daud. Son Daud niku pripun? Sedina poso sedina ora. Oh ngaten. Niki sing Jembeng sinten? Kula kalih Mas Mandel. Oh ngaten. Nggih. Kula di Jembeng panjenengan kalih Sing di Jembeng kono iki lho ombrok apaan? menika. Jengleng. Jengleng wong loro ya biasa to Mbak Lusis biasane rong truk Lho, jengleng. di Jengleng ki nek ora di Jembeng ini ya gak penak lho. Alah, Mbak Sulis ya. Entahlah mulih ya. Lah napa kok mulai? Lah perkara jembeng nih Mbak. Capi. Kula riyen nggih Mas Mandel nggih. Ayo sumikir saka papan kene sumikir ya. Mandura tole mandura. Mundura. Sing penak ya, Mas. Iya ya Mbak Sulis. Saben bengi nyawa kok mek gur ngono, Mas? Lah urung kok iso.
dogol kok Penak, ra rugi lek Mas. bojamu ndok bebek papat timeng. Ra rugi tenan. Lah piye, Mbak? Sekeca Mas. Enak tenan ya? Nggih. Alah, engko tanduk. Ya kowe coba. Gede aku iki. Cak Madal. Iso tenan para. Iso. Kok ngarep kok mburi? Alah, urung. Teni sik kelonteni. Dirungokne sik to. Yen memajang Asik. Asik. mongkar Asik. janur kuning Asik. janur kuning Aduh. janur kuning Wop. janur kuning janur kuning Alah. Ingah Iki ini. iso apa ora to? Iso apa ora? Apa ter dijunjung? Lho karek nyolot lho kok sing ngongkon junjung lho sapa? Wong didesekne kowe. Lho iki lho wis adoh lho, Ndang. Lah iya. Panci menapa menika caping gunung niku nek damel jenglengan ya penak tenan. Oh, Mbak. saestu Penak. sekeca. Napa mulai panjenengan sing Nggih. bawa, Lah, nggih, kula tergantung sing jenggleng lho, Lah, Mas. ya, Mending. tergantung to. Lah, Tergantung gitu. sing jenggleng Sing jenggleng sapa. Lah nek panjenengan. kula Nggih. panjenengan mesti apike. Cocok. Mas Bos Sasongko ya mesti apike. Cocok. Coba to Mas Apa-apa Purbo menika nek sasongko panjenengan menika. lan kula. Menika mesti apik mesti sae. Nggih. Lah nek Mas Purbo ya sae. Sae. Jenggleng mesti ya pas. Nggih. Iya. Nah, panjenengan lan kula kan mesti sae ya kesekeca to. Lha kok ceglek nggon dhewe iki lho. Wis cocok badar sejatine wujud wis jelas. Oh, Apik oh. tenan wis. Ah, kono Piye? rauman ra apa-apa, entuk sing kotot. Ayo Kang Rek. Ya. Yat. Yat. Alah. Hop. Bon, sampun Mas, pesane larine sampun pejah. Bon. Aku ora kuat aku mbokmu. Aku tuku nondrok. Ayo Mbak. Alah enak Jan. Enake Mas pisan kan. Allah ayo. Piye ta? Kok mesti Kene ra sing tak iso to? karepne iki ya, sirah ning kene, bokong ning guri. Sirah digoceki, bokong ning guri ayo Mas. Nah, ngono lho kok sirah diusep-usep ning kuping nek budek ayo ta. Duh. Sitail mbak menawa nek ra kena mbok genteni ta. Sitail. Alhamdulillah ti. Lega sum. Meh jadi tok. Alhamdulillah. Wes. Wes sum. Sesuk
esuk tinggo neh. Padahal ya, Sis. Ya, terus ke. Mas Din. Panggah kembang itu Din. Baik. Paciteng. Malar ke. Kalar deh, Pak. Dung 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 tak neng tuh tak tak tak. Senengane jare aku kapok sum. Cara gempae epicentrume ning kono. Lah kok sesuk tuman aku. Panas. Dan Jansine piye Mas? Jansine piye aja esuk-esuk. Parian Mas, parian. Parian boleh. Monggo Nggih. panjenengan. Niki kagem sinten nggih? Pak Yono nggih saged temanten. Pak Yono. Saged nggih. Ning Kertosono Kertosono jalan kaki. jalan kaki. Bapak Suyono. Bapak Suyono. Semoga kathah rejeki. Amin. Amin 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 amin. Amin Allahumma amin. Tuku pentol, Pentol, ngombene es teh. es teh, Pak Notol duwike akeh. tuku pentol ning pasar Klewer. Apa kuwi, Mbak? Pak Notol sindene nyuwun sawer. Oh, jahat. Kewer-kewer piye to, Pak? Menyang wono. Pasne Dipasne to nang Larase kok, Cak. Ono. Menyang wono. Lah, Di tradung pitik. Kok apes men to? iku paling nggih Pak Yono nyuwun dhuwit kok biasane ngoten, biasane. Nggih, biasane. Iya ya Iya. Mangga. Sampun. Lah, Nggih. parian apa? Lah Pak Dalang Langsung mawon. Dalang. Kok langgame dikancani Barani. Ya ben Barani. setel iki suwera satu panggung kok. Berarti Mbak Rani nggih ken parian. Oh nggih. X Cakra anu. Oh mik ini. Cakra kembar. Malah kaya terigu. Tuku celana kanggo Pak Yono. Lho, Pak Yono tuku celana. Mugi Pak Yono sekeluarga panjang yuswa. Amin. Amin. Saerane. Mulek kok cah iki senengane ya. Lho lah anggotane kok keri sitok campur sari. Ya aneh-aneh lho, Cak. Cak cuet keri ya. Mas. Deke mekeh. Walah. Pindah rene. Ya anggota itu. Lo. Lah dalan. Panas udan aling-aling caping guno. Nadyan wadon. Wah, ngunjuk riyen. Unjuk ta. Nggih. Sareta Ngepen mangune
Bali ulon apa satya ning kelakon ben pun wae kok Heno mane banyu monggo dirani Mas Lun mik setunggal damel cuk kaya laras lho ya apa Alah, tidak nyetel barang. katurutan sing Ya. Oh, Pak cah-cahe bareng anak cukil malah kita regeng. Mau sepi lho bareng anak cukil ya kita rada urip dan urip tenan. segera bisa gunung Iya, ya. Dangdut ya, Mas. Woi. Serok kok ya. Sian. Rock and roll. Cuke, curung.
Masuk, oke. Sekar bisa Wah iya. Sian. Wes. Cayuda. Metu bakso, wis. Nggih, dawuh Mas. Mboten krasa lho niku pun jam 1. Jan ra krasa mak selenget ngono. Mas lenget jebule ampun jam 1. Nggih. Niki lakone duawa Leres. gitu. Gon suka parisuka saged diteruske mengki ngen gara-gara Cak Yuda